Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan rencang-rencang kula badhe medharaken serat Wedotama pupuh kinanti anggitanipun kelompok kula. Kula Muhammad Miftahul Huda saking SMK Negeri Kaling Kebumen. Kula Darul Muhtaram. Kula Muhammad Surahman. Kula Muhammad Khairul Anam. Kula Asyik Hasan. Kula Rudi Arjanto. Kula Muhammad Samsul Bahri. Cara masak lampu gantung, ngerangkek kabel sing teliti, nyambunge kabel anggotan, disambungake nang fitting, terus disambung mengsaklar, berkuing nyuwun dipinci. Cara listrik masangi lampu nganggo werpak warna kuning, praktek gawe laporan, kudu rapi. Nek rapi bijine sangat, marai lega ing ati. Mekaten saking kelompok kula mbok pilih kathah kelepatanipun kula lan kencang-kencang kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.